Ya ngono kata dehemi kon nek ate situk tok tak dehemi. Sembah nuwun sapa punden. Jujupno jare. Sampun Mami. Monggo. Jenengan riyen apa kula riyen? Sampeyan dhisik. Biasanya kan jarene sampean sing ayu dhisik. Ayu apane awake dhewe metu malu dirasani ibu-ibu. Endi ibu-ibuke wong ndok gone kursi undangane lho anak ibu-ibuke. Bapak-bapak tok. Lho sing ngarepe kok. Lho sing metu kok gapura jare. Lho. Pancene bener, ora salah. Masalahnya apa? Kaitan mlebu kok kene kan mlebu nang gone arek gapura. Gapura. Nah, awake dhewe iki ya juga dadi gapura. Iku seniwati-seniwatine iki lek metu lho liwat gapura ngene lah. Berarti awake dhewe gedhe. Gedhe. Gak apa-apa pokok seger waras. Nggih saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek arek-arek sabut tok. Bapak-bapake monggo dijawab sareng-sareng. Warga dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi konjo selamat sedaya sing rawuh. Amin. Lan sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing jawab salame Mami Okta meneh tak dongakno rezekine. Amin. Sing gak jawab meneh tambah anake nggih. Alhamdulillah. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya matur sembah nuwun saged ngrawuhaken keluarga dalam keluarga seni Ludruk yo yuk. Nggih. Campur sari. Ludruk campur sari. Dalu menika sesarengan all artis nggih padatan saben bedayan Sekar Sari. Ayo disapa channel-channel YouTube sing kang rawuh ta mriki. Nggih, saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi mboten supe Mami. Matur sembah nuwun kagem audio yang sudah mendukung pada malam hari ini. Napa niki? ANS Pro. ANS Pro kerja bareng THJ Audio. Lightingnya yuk. Apa Mas? Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Tenggene channel YouTube Budi Wijaya TV wonten ludrukan yang terbaru campur sari nggih wonten sinetron komedi. Nggih, campur sari ndelewung anti galau Mami nggih. Lan apabila jenengan pengen pirsa sejarah seniman saking keluarga seniwati seniman sak Jawa Timur saged mirsani tenggene iki lho rek channel YouTube Gundul TV. Gundul TV. Yuk. Nggih. Coba kali kahanan menika dulur-dulur sabu kanca-kanca sabu sampun rawuh. Matur sembah nuwun rawuh sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan saking Sobo Bunden. Tim pedot jalur langit Kaji Suut matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro apa Jarwa Baroni sampun mirengaken. Saking PT Anggrem matur sembah nuwun. Transjatim matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking Bobo Kusnan tim Samudra matur sembah nuwun. Iki ana sing teko kaji jami'an Jeragan Pekecot sampun rawuh. Oh nggih, Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih monggo Mami langsung kemawon. Nggih menika padatan saben bedayan Sekar Sari badhe diwiwiti sesarengan duo Pekecot ngiler.
Wijaya. Langsung kemawon sesarengan all artis seniwati saking kelompok dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk monggo dipun timbali. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Abang-abang kok ora legi regane larang ora mantesi. Yuk jos Adis sesarengan Mbak Bella asli Lamongan, produk Lamongan. Nggih, Ning Bella niki asli produk Lamongan nggih. Ibu guru sampun rawuh. Lah Ning Bella niki guru napa? TK. TK. Ning Adis niki guru napa? SD. SD napa? Pecinta damai. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Kemaki beda bojo beda rezeki. Sabari Mbak Rani kali Mbak Dias monggo dipun aturi. Selajengipun sing duwe Jombang Gunung Pujangan nggih Ning Sanana Disco dan Ning Marsa Aulia. Iki bos areng nih. meni aku tak kulak rong resek Kae ngelabur kon. Marsa sesarengan Mbak Sanana dipelajengaken pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya Ning Nurma dan Ning Reni Ananta.
atine. Yuk. Sabaripun Mbak Nur dan Ning Reni kali Mbak Reni Mudaiya langsung kemawon sing duwe horeke sak Jombang Ning Ika Rempong dan Ning Ani Kumalang. Horeke Jombang sampun temeriki Mbak Ika kali Mbak Menok dipun lajengaken salajengipun Pengreman asli Budi Wijaya Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Sabaripun Mbak Susan kali Bu Titin langsung dilajengaken Neng Mbak Bikum. Bikum kali Bu Rizky. Neng Monggo. Rizky.
Nggih menika kalau mau sesarengan seniwati keluarga dalam ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saban Bedayan Sekarsari blenderinganan monggo dipun aturi Mas Yono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang sumonggo. Sugeng dalu abaroni apa jarwa ingkang sampun mirsani. Kopi susu tetangga, gedang goreng panas pisang, yang disediakan nyoro ning meja yo jajarane. Ludruke Budi Wijaya asik asik ini ayo temenan. Iya toh. Wes kadung jadi langganan neman sing bisa senlaleane. Kurang enak, kurang itu langgan rego. Yo, Ning Nana, nggih, mantunya dong nih. Jenengan mawon ning Adi. Aduh. Jalan-jalan ke Lamongan. Dari bawah mawon. Budi Wijaya paling terdepan. Biar di bawah saja. Di bawah saja ya Bapak. Angin kopi susu gula iga rempong gawe awas seger lan uga tambah tenaga. Yo gedang goreng iki aja gedang atili ono kurang enak kurang ibu langgan rego. Angon kopi susu rego rodi. Gedang
tebang warung tendo. Nggih, neng inget dalam Mami Okta ada pengumuman sebuah berita kehilangan neng. Nggih, Pak. Sebuah dompet yang bernama Mas Siswanto dari anggota Karang Taruna. Nggih. Barang siapa yang menemukan mohon dikembalikan. Asan, sebuah kehilangan dompet atas nama sinten? Mas Siswanto. Mas Siswanto. Gini ki perlu diinformasikan nggih. Nggih. Nyawere ten ngandhap mawon ben rapi, ben sae. Nggih, manajemen Wijaya seperti itu, Mami. Heeh. Oke, minangkane panggudan request dari Abah Suhud yang diminta ning Karempong, lukaku. Delewung Sing duwe lukaku dekati suhud. Oh, atau ideken yang lagi terluka, kita goyang bareng-bareng bersama Budi Wijaya. juga ada Delewung oleh gak kaleng-kaleng pokoknya. Asli dong mas. Belum kering lukanya hatiku, sebalune luka matur sembah nuwun. kau sakiti dulu. Tapi kini engkau kembali, memohon mengharapkan cintaku. Sebelum kau kembali padaku, baik puaskan dulu hati.
kaku katur jenengan sami sampun kapireng. Matur sembah nuwun atensinya. Satu kado tebang gadis dari Kalimantan. Mas Dul perawan Kalimantan bol. Mami Orna tunjukkan karamu mami. Spesial sembah perawan Kalimantan. Ayo mas. Rino ngitan saya kelingan rawan ayu Kalimantan Gantal kuleng tak sayang rasane kaya wong edan. Pada mas dudu nopo piye cegaram di kono ning opo siramu tinggal mure ra kono masih Sabandino aku ngelamun pikiran susah ning ati bingung janji tresno rawani nembung rasane kaya wong bingung. wangi-wangi banyune sapa lare wangi antus kumo ning opo siramu ning opo pinten nasib Melodi handal campur sari Budi Wijaya. Ayo mas. Piano pacaran saben dino aku ngelamun ning ati susah ning pikir bingung janji tresno rawani nembung rasane kaya wong bingung. melodi handal Iman. Ada orang Kalimantan.
dino aku ngelamun ning pikir susah ning ati bingung janji tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung Wangi-wangi banyune sampun dan rewangi agus kukuh tresnaku nang bakal Allah tak enteni yen nasib buruk enteni yen nasib buruk Perawan Kalimantan sambut gembira. Kota Jombang arane Jawa Timur ratae uga disebut kota Belima bersihnya nyaman sepinya kota santri yang pancen akeh pondhoke kesenian mantra iku kabudayane Lotra Budi Wijaya iku lotra andalane mesti dipawanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane pembangunan pancen maju kutha kampung Nggih menika karo pacatan sapan pedayan sekar sari kang dipun lajengaken keluarga Suniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali di bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.